Kasih tepuk tangan dulu untuk Pak Triman. Pak Triman ini. Salim rebah nih. Mari Pak, benar. Niki Bapak Kepala Sekolah. Bapak Kepala Sekolah. Sing Bupak Budi Utomo nggih. Nggih. Asmanipun Bapak aslinipun Bapak Yosep Sutriman. Oh iya, Mas Yosep. Mas Yosep. Nek tenggen kula Yosep niku tukang ngetokke anak. Dokter anak niku Pak. Dokter hamil niku. Dadi nek jenengan napa tangga-tanggane gadah garwa, ingkang garwane gadah hamil napa bunting nika larine teng Dokter Yosep ngoten nika. Nek jenengan dokter apa senes? Dokter hewan nih. Oh dokter hewan. Nggih matur nuwun kalian rombongan Riok Budi Utomo saking dusun Gondangan aslinipun kula tangga desa mawon mriki. Jilegong. Nggih kula dongaaken mugi-mugi kesenian Riok Budi Utomo sukses. Amin. Lancar. Amin. Pinanggih berkah ingkang kathah. Amin. Tanggap ting putih-putih lancar. Amin. Kula dongaaken. Nggih. Niki Pak Triman, kula mireng-mireng saking panitia niku, jenengan niku salah satu ketua kepala sekolah saking niki Budi Utomo, fans berat ngoten. Dari panitia. Jadi nek Budi Utomo ki nang ditampil, Mbah Triman ki mesti ngintil. Oh iya. Dadi sadurunge tampil ki Mbah Triman gedhuk bumi ping 3. Adine wajar nang kene. Adine nyong jare duwe. Ora nang kene, ora nang Temanggung. Tekan omahe kula barang ki ya Allah. Entek roti sak piring niki yu tak sediani saka awan tekan bengi kok ora nginep. Darang ngakepi bojone kula takkan Bali niki. Ya Allah. Nggih Mbah Triman napa saestu jenengan nek Budi Utomo niku pentas ning pundi-pundi jenengan mesti nderek. Nggih panci saestu niki wau nggih boten wangsul. Mangkat awit luhur ngantos dukiyah keten boten wangsul. Oh nggih. Demi mendukung Riok Budi Utomo. Dusun Gondangan. Luar biasa effortnya dari adik siapa? Adik Triman. Adik Yosep. Adik Yosep pundi? Oh kalian cucu. Kalian anak nih oh kalian putra. Jenengan berarti mau nindaki mriki riyin. Anjuk digoleki kalih putune ngoten. Mboten goleki omelu. Mboten goleki ning nusul alasane. Kok nek tekan omah, "Bah nek priyo to? Kut awan ora bali-bali, ora nganti wayah hewan. Kok ngono sing tuwa kok ramuni." Jeneng ngoten nggih. Netral. Baik kali anak-anak netral. Nah niku putune. Pundi? Menika. Sing beto jaket ijo niku. Nggih, yang ini. Nah, kalih ting wonten niku. Niku cucu nggih. Cucu ya. Nggih. Tasih sehat nggih Mbah Triman? Nggih. Ting griya ngasta napa? Nggih nyambut damel nggih. Ngrumput nggih. Cangkul nggih sedaya damelan. Sami kali kula. Kula ngrumput nggih macul sing setri ngeten iki. Heeh. Nggih. Mamah kopen, papah ra kopen iki judule. Sing setri nggih ngrumput. Sing ngrumput artone kula. Nggih, dados sing ngeten iki, Pak. Kula damelane tok ngeten iki. Bokong semok, ke bokong sapa semok? Bokong rindu semok. Rambut digelung yo nganggo jujur. Jeluk. Nah. Mendul-mendul. Wong kandhane ning Temanggung niku sing duwe bokong semok niku tok rindu samanta cantik melentik begitu menjepit menjerit au ngoten niku. Makane jenengane panjang banget niku dawane jan kok sepur niku, Mbah. Jal bokonge diweruhake meleh. Madhep rono. Niku Mbah berisani bokonge. Bokong semok lah semok bokonge sapa semok? Allah. Iso kaya ngono ke piye, Mbah? Heeh. Jenengan saged sari mangke? Saged sari to? Saged. Niki mangke kalian nampi hadiah kula badhe menyumbang lagu mangke Pak Orjen niku kersane ngono. Oh nggih.
Jambu alas, Bu. Dalam? Jambu alas. Oh iya. Iya, Lik. Jambu alas, Mas. Marsudi Laras. Hah? Ora nono, orjene nono. Niko. Ora usah ngawa musik, Pak. Orang gorjen apa-apa ya? Iya. Joget. Joget mawon nggih. Nggih, menta boy mriko. Iya. Sok joget napa niki? Blendrong. Hah? Ganong saged. Ganong nggih, salto ngoten nika. Oke. Elek sawang kok. Ayo, Jan. Anaknya kok ketemu kiye, ayo. Wingi terakhir nanti. Terakhir ke ketemu nanti. Kiye nang Batur Sari. Oh, Batur Sari. Batur Sari. Sabar ya. Kusik Kang men ditoto sik nggih. Tase kon gocekke ora, Mbah? Tase. Ken betake mboten. Abot isine, Du. Mriki, adek rada maju adek Maju mriki. mriki. Mbah. Sik ngenteni nganune, Mbah. Ngenteni kendange men dipaske dhisik mie. Nggih men disetel mie. Nek mie mboten disetel mboten pas niki. Joget mawon nggih nek nyanyi napa nganu mboten enten musik Nggih. niki. Kersa joget iki kok. Joget napa mawon saged turine. Iya. Solase, Mbah. Blendrong, solase, ganong, barong. Dangdut tuh. Ajeng joget dangdut. Opo iso nangone reok kok ending-endinge joget dangdut tok. Kayak kendangnya kayak ketok nggih, Kendangnya 3 Mbah nika, muni kabeh mangke. Nggih, kiriyen. Monggo joget dangdut mboten sambet musik nggih. Tak kendangi kula riyen to dangdut juk mangke reok nggih. Juk Mbak Rindu sing nyanyi. Dangdut to, juk mangke reok joget. Nggih. Wong niki regane 100 punjul niki. 2 lagu cukup. Yo, Mbak Rindu nyanyi sik, juk komen kendangin steli. Lagune Jambu Alas niku nggih, Pak. Jambu alas nggih, Pak nggih. Nggih, cepat joget. Jenengan joget kali Mbak Rindu mriki iki. Nah. Alah. Nyoh. Iya. Kendang. Sumpah wis janji ayana kula dijadi tawi atekan ngati bareng-bareng dilakoni Sor jambu alas sedih manis. Rasane. Karo joget, Mbah. Najan tilan tak enteni radane. Sayange wis duwe bojo. Kulite itu sing dikata sebutu itu ada turun rondo ojo Sumpah wis janji mas biar ku lagi jadi tawi hati-hati ora bakal luru gati. Sehidup semati
seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas dik manis rasane. Manis rasane. Janjilah tak enteni rasane. Sayange wis duwe aku kepajut tresno. Kepancen tresno ana langsa rasane ati. Tepuk tangan yang meriah. Tujakno saka turangga beksake kok iso naboi lho, Lik. Ora tok. Bejo samang oleh pradangga sing iso ngiringi jajal ngono. Jal. Priye? Toh? Arangane apa jajal karo turangga beksa samang? Terima kasih semuanya prajonggo-prajonggo yang sudah Nggih. memusikkan. Iya, memusikkan. Memusikkan ya. Kersane karang lari. Ih, Adik. Wah, pripun goyangnya penak mboten kau? Penak mboten? Penak. Penak tenan. Waduh, tenan. Mantap. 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 Lah jenengan waniku pas nyenggol mriki niku kok atos Rasa. gembol nopo? Hah? Oh, kering. Kok kering gembol HP napa-napa Mosok waniku? ngajeng kok mboten wingking to wau. Njok nyenggol niki atos turine. Iki mbol napa jenengan, Dik? Selepen. Oh, celpen. Selepen. Baku gembol ya. Berarti sesuk parikane Temanggung nek nyenggol-nyenggol atos selepen. Selepen. Langsung diparingi? Iya. Arak paringi kok isa joget? Paringi ya. Paringi mangke. Nggih, monggo kula aturaken niki saking Budi Utomo, Mbah. Nggih, saking Diagem. Budi Utomo spesial niku nggih. Kagem Ya, jenengan, saya Pak. sekali lagi mengucapkan selamat malam dan terima kasih kepada semua rombongan Riok Budi Utomo. Saya terima, semoga menjadikan berkat bagi Amin. semua rombongan Riok Budi Utomo. Amin, terima kasih. Terima kasih, matur sembah nuwun, Mbah. Mbah Yosef. Sehat-sehat Yeay. pokoknya, Mbah nggih. Nggih, sehat rezekine lancar pokoknya. Wis nyenengake nek di Mbah kaya ngono kae. Ayo, Jan. Sehat selalu, nggih, Mbah. Amin. Amin, karang lari kok ya. Ayo kita maju lagi. Oke.